sagate wis esuk eta ketek dungan gini ya. Iya. Obai studio HD. Kanggo sing ana ning Malaysia, RS Bos. Audio siapa jeng? Ana Dede Gemoy. Dede Gemoy, bos PO Trans, bos PO Trans. Nanang Rehan. Monggo kanggo pemudalan pemudine. Duwe dasanga. Kanggo Bapak panitia lan Ibu panitia nek kedik. Anak putu Mbak Buyut Saiman bergoyang. Aduh ampun, oh betulung buyut Jawa. Iya. Oh anak putu, anak sing lelah. Dalan. Ayo. Kekap langit lawan bumi, obat nyawang pacar, iya ganti kekasih. Oleh Apa gini ah? Anaknya klone. Gulai Anaknya klone. kar Anaknya klone. jaluk Bangapura. Monggo pemuda-pemuda Bapak dan kerajaan panitia muda. Coba kita koin dikit ya. ampun, tulung buyut Jawa. Anaknya klone. Kanggo bos PO Trans, bos PO Anaknya Trans. klonang. Kanggo Bapak RT, Bapak RT. Anaknya klonang. Bapak RT, sabar pi Bapak RT. Kanggo Nanang Rehan. Kanggo masyarakat Kabupaten Ajar Tengah Gedi. Anak putung Bang Buyut Saiman, semoga terhibur bareng sandiwara Suta Dharma. Obat musisi muda Suta Dharma, angsan di Pangestu ya Gedi. Percuma pengen sundi sunan. Apa sih? Kekasih Diana. Obat Godam gemili. Anaknya klone. Ijo godong gembili. Iwa keting dicampur lemi. Embu jodoh busi beli. obat Sing penting wis ngalami. Anaknya klone. ngalami apa neng cinta lan kasih sayange. Kula nyekar jaluk pangampura, kula nyuwun doane diijabah. Kaya tungkep Apa langit lawan bumi, nyawang pacar iya ganti kekasih. Tulung buyut Jawa. Alhamdulillah. matur kesuwun kanggo Pon ya. pemuda-pemudi.